Yun kaulingan dumateng sedaya kemawon ingkang tasih wonten dalem sedaya perangkat sedaya masyarakat Prambangan ingkang tasih wonten dalem kula aturi enggal-enggal ngempal wonten pelataran Balai Desa Prambangan. Saperlu panjenengan jaya saged memeriahkan nggih menika dalem hajat sedekah desa. Kula wali mugi-mugi acara siang menika dari awal sampai akhir mugi-mugi tansah pinaringan kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala sehingga boten wonten rubeda punapa-punapa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wala ni'mat syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Ingkang tansah kula hormati sesepuh tuwing bini sepuh para alim, para ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Iki sedaya kemawon masyarakat desa Prambangan ingkang kawula mulyakaken. Tansah puja dan puji syukur alhamdulillah boten kaludangan siang menika kula lan panjenengan saya tasik pinanggingan kanthi keadaan sehat wal afiat boten kirang sunggal punapa-punapa. Siang menika kula lan panjenengan sedaya pepanggihan wonten hajat desa. Nggih menika bersih desa, sedekah desa, desa Prambangan. Mugi-mugi tansah pinaringan seger waras sehat ngawontenaken sedekah desa. Mugi-mugi masyarakat, mugi-mugi berangkat lan sedaya kemawon tansah pinaringan seger waras boten wonten rubeda punapa-punapa. Nyandung nyempar rezeki boten wonten rubeda ingkang nglanda wonten desa Prambangan menika. Iki matur sembah nuwun sanget ingkang sampun abiyantu wonten siang menika. Matur sembah nuwun saking Bapak Kepala Desa ugi beserta staf, saking Bapak Kepala Dusun ugi beserta masyarakat Prambangan Jaya. Matur sembah nuwun saking Dinas Keamanan, saking jajaran keamanan. Matur sembah nuwun saking Polri, saking TNI, saking Babin Kamtipnas, saking Limnas sedaya kemawon matur sembah nuwun siang menika saged abiyantu wonten acara sedekah desa. Ugi kula aturaken mugi-mugi sasampunipun ngawontenaken nggih menika sedekah desa masyarakat ugi sedaya tansah pinaringan sehat wal afiat lir il sambi alhamdulillah. Monggo sepindah kula aturaken salam saking kula, salam persaudaraan campur sari padha laras. Monggo Bapak Sugeng ugi Bapak Jidun, Pak Jidun nggih mangke saged bantu wonten mriki Jidun nggih. Monggo ingkang ngersaken gending-gending campur sari, gending-gending Jawi monggo mangke saged sunggal bapak sunggal mingga wonten
sasana pagelaran. Mbon kesupen acara menika dipun siaraken secara live atau secara langsung. Nggih, ingkang gadah HP monggo dibuka niku wonten channel Cak Doyok channel. Menika saged mirsani acara wonten siang menika. Kali wonten ingkang dalem disiarkan 3 radio sekaligus. Setunggal 887 Radio Suara Mojopahit FM, 905. Oke, matur sembah nuwun ingkang wonten 102,9 New Jagat FM ingkang wonten dalem. Nggih, dalem. Enak rek mikir entek lur kowe. Masyaallah. Wonten dalem Bapak Dalang. Nggih. Niki sarene penyawer-penyawer atau penembel-penembel dereng rawuh supados wonten teng radio maupun wonten di YouTube niku tidak kosong. Nggih, diisi gending-gendingan halus. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Ki Dalang Roman, salah satu pimpinan saking Campur Sari Podolaras ingkang wicil saking Bening Gondang Mojokerto. Monggo Mas Bagus dibungkusno iki. Ugi matur sembah nuwun ingkang sampun sumadyo samapta. Wis siap-siap iki. Wonten Mbak Yeni, wonten Mbak Nini, wonten Mbak Lika, wonten ning Denis, ugi wonten ning Dita Romantika. 5 bidadari cinta. 5 bidadari cinta. 5 bidadari cinta. Ya. Hidup tanpa cinta. Monggo. Kula aturaken dumateng ning Nini kalian ning Lia. Yuk. Tamborin Cak Wiyadi. Padha ngaras lho iki, Cak. Gelato. Tapi mik peno kekno sindene iki lho ya apa. Nah.
Cak SP. Wira suarane Cak Radika ganem kita. Lah, Sampun wonten. oke. Sampun Oke. Pak Dalang. Monggo. Kali gender kula. Monggo. Kula pikir sampai double. Bapak Sugeng. Monggo awali. Pak RT. Pak RT Bapak Sugeng. Katuran dalem. Derek. Oh, iku gruntek. Oh, tuh. Kan gruntek kok. Guru wayang wis sampean tekno ndi. Kelangopan tambahan. Wong arek-arek ku ngangop ya direken. Langge. Heman neman. Heman neman. Nyambut gawe.
Ayo Yayi tak gendong Yayi. Sapir lintang kumedak di sunya memeran gandaning puspita. Bapak Iman gampange kak keceng ngono salah-salahne. Cak SP Dalem niki wonten sing WA teng nomor kula. nggih menapa wadalah saking Bapak Sunari Mergojok Mergosari Tarik Sidoarjo mirsani liwat streaming YouTube. nggih matur nuwun Bapak Sunari. Nyuwun gending kepareng yen ing Tawang Katon Lintang. Nah, Nggih. niki kula serahkan napa MC atau pembawa acaranya. Nggih, Kula Bapak. nek ndengkek tok niku. Sepindah malih matur nuwun ingkang sampun mirsani wonten dalem kanthi Cak Doyok channel Bapak Sunari matur nuwun. Mangke saged diradosi sarengan wonten sesepuh saking Perambangan wonten Bapak RT Sugeng kalian Bapak sesepuh Pak Midun nggih. Pak Dun. Monggo Pak Dun. Katuran Bapak Sugeng. Nah, monggo. Monggo Pak Dun. Bapak Sugeng. Oke, Bapak Midun. Monggo mriki sampur panjenengan Bapak Sugeng. Monggo monggo mriki sampur jaipongan katuran Bapak Sugeng. Bapak Sugeng. Monggo katuran dumateng Bapak Sugeng. Oke Bapak Mbah Dun. Katuran dumateng panjenengan. Monggo. Nggih, monggo. Nah, menika amit Cek nggih, ngapunten. Sepindah malih tumuju dumateng sedaya masyarakat Prambangan, monggo. Cek kok kaya kurang banter, Mas. Alalah, nggih. nek kurang banter itu banter rumane. Niki sindene pun siap. Pak Sugeng wonten gangsal waranggono ingkang sampun siap. Sing kadose kula kok sing niki mawon nggih Pak Dun. Oke, Mbak Dun, Mbak Yeni, Mbak Dun. Ah, sing rada babonan titik ngoten lho Pak Dun. Nggih. Nggih. Menika wonten Mbak Yeni. Menika Mbak Nini. Oh, nggih. Ah, nggih. Loro niki kula pun kenal. Oke, niki Lah, nek- Mbak Lia. Oh,
Nak niki mboten usah kenalan, sing penting nomor HP mawon. Alhamdulillah mangke saged. Mboten. Mriku mboten. Monggo. Niki nyuwun lagune Caping Gunung ning dijenglengke ya Mas ya. Nggih. Monggo. Nggih. Lah sinten sing enggal mawon saking mriki nek ngaten monggo. Mbak Dita menika. Mbak Dita. Nggih. Nomor HP ini mangke mawon nggih. Oh nggih. Oh nggih. Rekening gampil. Mboten wonten nomor HP ini mboten enten. Oh, nggih. Wonten nomor rekening. Nggih, siap. Jenengan nyuwun rekening nopo? Monggo. BRI. Kula nggih komplit ya. BNI oh cocok iki. Nggih, nggih. Pakai Dana GoPay dan Shopee Pay juga boleh. Oh nggih. Alhamdulillah. Nen? Oh, dua mboten napa-napa monggo. Niki ngangge jenggleng. Oh nggih. Oh nggih, dibawani nggih. Oh jenengan sing bawa. Mboten niki. Lah nggih, monggo. Ayo. Mbak Lia. Asik. Monggo Pak Dun. Yen maca mangkanggo jana Aduh, ketiwasan iki. Nggih, ketiwasan. Se nggih. Matur suwun panjake sampun. Panjake sampun. Lah. Saking jenengan dereng. Oh, dereng. Lah, kula turine nomor rekening mawon mengke. Lah pripun to? Kesuwen saiki ae. Oh, ngaten nggih. Ora lali to. Soale gak ono anunya iku lho, ah. Nggih, ngaten. Gampang wae wetan gunung sik ketok urung nyawer ketok mburi malahan kok ah Masa ketok? titik Kak, titik ya. Titik. budget Ser, oh durung. Sik. Alon to dhisik. Sabar. Tak bukakno karete, Tak Mas. enteni op, gak apa-apa Pak tak enteni. Siji. Loro. Yo cek siji to. Siji. Hah, sing iku rada akeh Kak. Iku Pak, damel bondo rabi sanjange. Matur suwun Pak, lodong songgongan. Panas udan panas
Astrid. Njur dikeloni. Oh, mboten. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Ngapunten. Soale nggih ngeten. Nggih ngapunten, soale sampun sawetawis wedal kula niku mboten adepan kalih wong kaya sampean. Oh, curhat. Nggih. Mangkane munggah-munggah milih. Oh, Wis lanjut ayo. Napa jenengan tasik piyambak? Panas panas sedan aling-aling capek Ibu saya ketahui. jas. Kerasa pena imbu maneh. Beke prasmanan Kerasa njupuk pena. dhewe. Sampeyan pengen dijosaken malih. Nggih. Seket mana ya? Oh, tenang. Aku ki nek karo wong ngene iki Pak Dun. Wah, temenan. Untung ketemu enten mriki. Enten mereka lembut saestu. Ayo, mana rek 50.000. Panas sedan aling-aling. Aling-aling apa, Dek? Capek gunung. Buka titik jas, gak dibuka jas. Dik. Aduh. Tak percaya. Tambahi maneh. Jengleng. Waksu, nggih, niki soal kewajiban janji sampun diucapaken ngoten nggih. Lah nggih no. Iki bojone loro kudu sing ngadil ngoten nggih. Ora iso. Ya apa? Ora iso. Bojo siji ora kober kok loro. Malah rek emane rek. Mison capek gunung ya Allah ya Mas ya Allah ya Mas Natyan wadon dereng Gopo keplok dadane dereng. satu Kembang Inumane jano
Jamene wis jagung yen mendung tak sili caping gunung Nggih, monggo napa malih, Mbah? Wis ping pira iki mang lagu iki, Mang? Nggih. Nggih, matur suwun, Mbah. Nggih, jenengan paringi sedanten mawon, Mbah. Mbak Dita. Damel sangu sekolah. Wis. Sekolah. Meneh arep metu saiki yo metenge wis. Perahu layar nggih. Ya Allah, sampe gonyang kubur-kuburan bareng ae iki mau loro iki mau. Sampeyan yo. Pan mang wis sampe mbae iki. Wes sampe bae nang tebu-tebu. Masalah. Neng nggon tebu-tebu nggon ngisep barengan. Wah. Tiba nih sindene Cak Mbah ambek Pak Dene. Wis kijajal. Wis kijajal sekisuk iki mau ya. Gantian. Monggo gendinge niki wae ngersakaken. Dalem lebek. Lebek niku napa? Olehnya. Olehnya. Perahu layar.
iki mak klambine kok padha ambek aku biru-biruan toh. Jangan-jangan kalian berjodoh. Kalian saja, saya tidak. Maksudnya jodoh niku jodoh dados sedulur nggih Bapak nggih. Mboten. Ojo buju-bujuan wis gak usum. Alhamdulillah amin dirantos. Agustus kosong kok Pak, monggo tanggal pinten Agustusan. Agustus Pak. Oh nggih Mbak nggih. Pokoke nek mboten padha laras mboten usah. Asik. Nggih Mbak. Oke. Sepeda malih. Oke, matur semandun. Bapak Sugeng ugi batun matur semandun ingkang sampun nyaguyung kawontenanipun padha laras siang menika wonten dalem perambangan. Gilir gumanti koncone sik tau padha munggahe. Samenika wonten giliran saking Bapak Hidanus kalian Bapak Trisno. Bapak Hidanus, Bapak Trisno sampur panjenengan. Bapak Hidanus, oke. Bapak Trisno monggo mriki jae pongan Pak sumangga. Ugi matur semandun ingkang sampun nyaguyung acara menika. Matur semandun kagem HSM Audio, HSM Musik ingkang medal saking wonten Gresik. Matur semandun kagem Bapak Jainal atau Mas Jainal. Nggih matur semandun ingkang sampun ngliput wonten Firdaus Production saking Gresik. Matur semandun katur dumateng Mas Firdaus menika padha laras ingkang wijil saking Bening Gondang Mojokerto ingkang disepuhi kalian Ki Dalang Roman Widodo. Semoga Bapak Hidanus kalian Bapak Trisno. Semoga Kiringipun jula-juli dangdut Bapak Trisno. Ngersake napa Bapak jenengan? Oh niki riyen jula-juli dangdut. Mboten mandhap nggih? Mboten. Rada iki kira anjok men teko jula-juli tutuk grigis iki.
gerigis. Wajibe sampun, Pak. Beres, nggih wajibe riyen to, Pak. Wajibe, Pak. Matur nuwun. Lho gak bahaya ta. Nggih, matur sembah nuwun. Lagunya tembang terbaru campur sari nggih, Mbak nggih. Lagunya gerigis. Sakit goyang, Mbak. Saya goyang ini, Mbak. Ayo. Sampai bawah, sampai bawah mendek. Sampai bawah. Ayo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis nanti pikir apa kari manis kurang manis tambahi gula. Wis nanti pikir apa kerasa. Eman eman jul eman keri saru riko tangisan. Aduh ojo wedi kelangan. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis dong riko pikir sing
renyek karo